Wah, kembung marai mules, dhuwur diambung sing isor teles. Wong gendong bayi, moro sawah nebang tebu, nek ora mlumah ra iso mlebu, nganggo sandal japit. Akeh semut ning dhuwur uyah, lambene ngemut tangane grayah. Wong nyuming, ana bulus minggir ning darat, dikocok terus suwe-suwe muncrat. Ngombe soda, ana lumut ning dhuwur dinglek, bar diemut kok dadi cilik. Wong ngunyah permen, tuku putut diwadahi piring, nek ra metu-metu jajal kon miring. Kuping klebon banyu, pitik walik dibalam watu. Wes nganggo gaya molak-malik kok ora metu. Nyukit celengan, becek ketitik Allah rupamu, digoyang sitik ben metu. Ngocok arisan.